Boleh minta tepuk tangannya buat Mayangkara dan juga Niken Salindri. Luar biasa, sing mirsani nggih kuwatah warga masyarakat Kedung Doro nggih. Kedung Doro Tembelang Jombang matur nembah nuwun sampun kersa mirsani nggih menika kanca-kanca Mayangkara Niken Salindri nggih. Bapak Ibu dalu menika kala wau sampun ngaturaken pambuka utawi jingle saking kanca-kanca Mayangkara Niken Salindri. Baik, biar tidak lama lagi monggo Bapak Ibu tamu undangan sinambi Hanggra Abidedara ingkang sampun sumadya sinambi mirsani campursari Mayangkara Niken Salindri. Baik, kami tampilkan artis dari Mayangkara yang selalu siap menghibur panjenengan semua yang hadir pada acara malam hari ini, resepsi Dr. Lia Ernawati dan juga Mas Awi Hindriawan Sarjana Hukum. Baik, kami panggilkan ada Tia Mayangkara Niken Salindri. Lah, sumonggo. Selamat malam Tia. Selamat malam. Selamat malam Pak. Iya. Pak. Yo. Mekaran semi puspita ing taman sari manggung mareng sumbangi kelawan bulan dadari yang bareng sasmita sang kumbang wewayang ya sang pucuk sarine Lagunya apa Tanda? Kusuma Wijaya, Kusuma Wijaya Mas. itu adalah
bunga. Bunga. Semoga mantannya selalu berbunga-bunga. Amin. Muga pinaringan putra ya ta. Nggih, putra-putri. Pinaringan putra sing soleh lan solehah. Amin. Muga dadi putra sing besuke iso ngarumke asmane tiyang sepuh. Amin ya rabbal alamin. Pengen roh mantene apa ora? Pundi, Pak? Mengke kula rabi, Pak. Duh, orang kok maksudnya dudui mantene kok. Ora, maksudnya kok mantene tak rabi genti ngono lho, Pak. Piye to manten mbok rabi genti iki? Ya kan ben rabi ping pindho. Ngawur resetas ngono kok arep rabi loro. Teksir to aku. Ora. Nyedil disuntik karo dokter liya. Karo jenengan, Pak. Kok karo aku ya ora apa-apa. Gaston anu. Iya iya. Oke, sampun Tia. Nggih. Nggih, menika Makasih. Tia tasik sekolah. Kelas pira, Nok? Kelas kali, Pak. Nyeluk aku Pak ya. Mas nek. Iya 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 iya. Tia kelas 2 SMA. Menika sampun ngaturaken Kusuma Wijaya katur kagem pinanganten sarimbit nggih menika Dr. Lia Ernawati kalian Mas Awi Hendriawan sarjana hukum ugi katur kagem tamu undangan ugi warga masyarakat ingkang dalu menika sami rawuh sami paring donga kagem pinanganten sarimbit matur nembah nuwun. Yo nanjak kene. Iya. Dilanjut Pak Bu nggih. Lanjut nggih. Hati-hati aja ning kono ndak ana uler hati-hati ya. Ya, nanjake waranggana salajenge. Ya, ana sapa? Ya, ana Putri Lope-lope Mayangkara Niken Salindri. Lah, sumangga. Selamat malam Putri Blok. Selamat malam Mas Bambang. Ya, Aku sekarang malam lo jalanku. Ya, jarike anyar. Iya, hati. Selamat malam buat semuanya tamu undangan. Wanatyayu utama ngambar arme kusuma bersama Mayangkara.
kamu di sini ya? Ya. Oh. Lagunya apa tadi? Puspito Nolo. Puspito Nolo. Puspito Nolo tahu nggak artinya? Nggak tahu. Puspito itu adalah bunga nolo kuwi ati. Oh, ati. Semoga bunga ati. Ora kok bunga hati. Iya. Ya. Moga-moga mantannya selalu berbunga-bunga. Berbunga-bunga selalu. Dan hatinya menjadi satu. Ya betul Mas Bambang. Rukun selalu rumah tangganya. Ya, nggak boleh bertengkar Mas ya. Yo, dongane mung siji pokok. Piye Mas? Ojo pegatan. Lah, sampean kok ero to Mas? Ya ampun sampean pinter men. Rumah sama petis apa kowe mbok colak. Ora lho. Gemes. Kan ya? sampean nek ndongakne kok bener kabeh ngono lho Bener. maksudnya. Aku mau balik kok. Oke. Iya, Mas Bambang, sekian terima kasih dari saya. Iya. Monggo Mas. Monggo. Sinden nyelot kaya mentok. Jariknya baru Bapak Ibu. Nggih, baru. Jadi baru beli kemarin langsung dipakai spesial buat mempelai berdua Dr. Lia Ernawati dan juga Mas Awe Hendriawan. Jarike sing nyar wonge sing lawas. Makanya lek mlaku kudu hati-hati. Suwek jarike potong gaji. Nggih. Ya, Bapak Ibu tansah semangat. Kok loyong ya. Nyun sewu kalau paranane sih. Nyun sewu, boleh minta tepuk tangannya Bapak Ibu yang sebelah sini. Mana tepuk tangannya Bapak Ibu? Sebelah sini. Sebelah sana. Tepuk tangan bareng. Wes warak berarti wong-wong iki. Yo, kita panggilkan minta siapa Bapak Ibu biar semangat. Minta siapa? Minta siapa? Minta siapa? Baik, kami panggilkan yang panjenengan tunggu-tunggu. Minta siapa? Kita panggilkan Abi. Ngapunten saya Bapak Ibu. Abi. Dalam Mas Bambang. Sinden kok mlakune sibuk. Loh, Putri Solo ini Putri Solo. Bayangkara. Wan Condrowo silang citrane
Sing guayang dhewe penonton sakmene mbane ning ndi? Ya mek wong iki lho. Ya mek wong kene tok. Sing untu sing ra duwe untu mang ning ndi? Kok ora ndek untu? Enek, Mas. Kok ora ndek untu piye? Lek Kuwi yo sik bayi. Lah yo. Oh tak kira emang dikai ventilasi. Ora ya. Itu namanya manusia metik ya kuwi. Metik. Metik tanpa gigi. Oh tanpa gigi ya alhamdulillah. Iya. Ini adalah peninggalan prasejarah lho Mas iki jenenge. Wih. Ngono. Nyapa ya aja guyu sing aja. Ora guyupe joget. Asli ya. Oh asli bogang. Oke. Lah ya lan joget karo Nah ya jan gak apa-apa tapi bagus kok Mas, bagus. Wong sakmono kae sing bagus sampean tok ya ta. mripatmu gering. Ora lho, Mas kok gering piye lho, Kak? Iya, Nak. Wong iki kudu ngaturke puji syukur nang ngarsane Gusti. Alhamdulillah, Mas Bambang. Lantaran panjenenganipun Bapak Haji Sudaryono dalah Ibu Hajah Juniasih anggone mengku gati mangayu bagya daupe pinanganten ya kuwi Dokter Lia Ernawati. Dokter Lia Ernawati. Kalian Mas Awi Hendriawan sarjana hukum. Awi apa? Au. Biasanya sing awi ya Mbak Lia lho, kok Mas Awi. Mas Awi dokter pinter to. Awi, oke. Dongakno ngantene no. Nggih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Amin. Enggal-enggal pinaringan putra ingkang soleh. Soleh. Maksudnya tuh Dudu soleh. Maksudnya soleh, putri ingkang soleh. Iya. Aja mbok guyu ki donga lho Mas iki. Iya. Sampeyan ki gak menghormati ya. Iya. Oh iya. Iya. Iki warga masyarakat ya padha rawuh. Alhamdulillah. Matur nembah nuwun rawuh Masya Nadianto adoh. Ning tuan rumah menyediakan layar tancap no. Layar tancap ditancap nih. Tancap nih cengel. Lemah ngono kok ya. Lemah ya. Iya. Alhamdulillah. Nek kono sampean ketok gedhi, Mas. Oh kok kene gedhi ning kok kono. Nah iya, alhamdulillah. Sampun. Injih. Terima kasih ya Mas Bambang. Sami-sami. Awas jarike suwek potong gaji. Lek mlaku piye? Iki arep dibayar. Sinden kaya penguin. Nggih, Bapak Ibu, kalau wau Mbak Afi sampun ngaturaken tetembangan katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh dan juga saya ucapkan selamat malam, selamat menyaksikan yang berada di jauh sana lewat streaming Niken Salindri Family. Saya ucapkan selamat malam, sugeng mirsani pagelaran campur sari Mayangkara pada malam hari ini pentas di Kebun Doro nggih. Ya, aku ngetes berarti wong-wong go ngantuk. Lah kok aku muni Kebun Doro kabeh muni kedung. Pokoknya sing ngarep kedung. Kedung. Meneng Kedung Doro wonten Tembelang Jombang. Mohon like, comment, subscribe, share kagem Niken Salindri Family. Yuk, kita panggilkan si cantik jelita tentunya yang panjenengan tunggu-tunggu, owner dari Mayangkara. Siapa dia? Owner dari Mayangkara. Siapa dia? Soleh barangnya. Soleh Pak. Oke, kita panggilkan siapa dia? Beri tepuk tangan yang meriah. Inilah dia, Niken Salindri.